entek ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki طاهر قلبي نكي ذاكر لله المصطفى الصفي صلى عليه الله أخلاقه وصفاته سبحان من سواه هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة يا رسول الله يا حبيب الله فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا ربنا زي فجمس مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلاة الله عليه طاهر القلب نقي ذاكر لله المصطفى الصفي صلى عليه الله أخلاقه وصفاته سبحان من سواه هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة يا رسول الله يا حبيب الله فاكتب لنا نلقاه ندعوك يا ربنا مولاي صل وسلم دائما أبدا على
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Sih wiloso saha berkahing Gusti ingkang Maha Suci. Kasarasan kawilujengan, kawidadan, kayuanan, katentreman, tuwin kabagyan, mugi tansah kajiwa, kasalira, kapatedhakna, hamberkahi hangayomi bring panjenengan sami dalasan kula waradin sagung dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para alim ulama, para bapak kiai ingkang ngrinten pantoro ratri tansah cinaket pustaka suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah. Sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang kersa rawuh pangemban pangembating praja manggalaning yudha satriyaning nagri minangka pandam panduming para kawula dasih. Keparengna kula sumela atur anggempil kamardikan panjenengan sami ingkang kalanipun saweg sekeca wawan pangandikan kalian kadang mitra pitepangan sak kiwa tengen panjenengan. Hainjih awrat kula minangka pambiwara mundi dawuh timbalan saking panjenenganipun Bapak Katimun ingkang panutan kalawan Ibu Mesti ingkang mapan wonten ing Kampung Mangunan, Pedukuhan Pilang, RT kalih RW sekawan, Padisan Tulung, Kadipaten Ponorogo. Pirawuh sami sesarengan panjenengan sumangga kawula dherekaken tansah manengku puja hastawa tuwin puji hastuti ngaturaken syukur pangalembana ing ngarsanipun Gusti Allah zat ingkang maha kawasa. Anengke hawit saking rumentahing rahmat taufik saha hidayahipun ing satemah hambabar daya kekiatan sehingga kita sami wonten ing enjang punika saged hanjenengi menapa ingkang dados pamundhutipun Bapak Katimun miwah Ibu ingkang hanetepi darmaning asepuh Hamiwaha Putra Mahargya Siwi. Durinjih putra ingkang keparingan asma Roko Mas Bagus Ahmad Sofyan SPD Jinatu Kromo kalian setunggaling kenya pinilih Durijih Kusumaning Diah Ayu
Dwi Lestari Espiri, putri saking Bapak Sarji, ingkang panutan kalawan Ibu Sumini, ingkang dedunung wonten ing Pedukuhan Gangin, RT kalih RW setunggal, Desa Jedangan, Kecamatan Sampung, Kabupaten Ponorogo. Sedaya nikmat sumangga kita syukuri biqaulina tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawatullah ma'assalam mugi tetep kakunjukno ing ngatasipun pebundinan kita Rasulullah lumantar ucapan wausan sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabihi ajma'in. Ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh kunjuk mring para tamu undangan ingkang sampun kepareng rawuh hangestreni pamundhutipun ingkang mengkugati. Kasekecakno anggenipun sami pinarak lenggah kanthi mardikaning panggalih sinambi ngrahapi pasegahan ingkang sampun kasamaptakaken lumantar kadang pramusaji. Pirawuh sami enjang punika panjenenganipun Bapak Katimun Mewah Ibu Mesti ngawontenaken setunggaling tata cara pahargyan tasyakuran ingkang kawestanan sinebatan ngunduh mantu ing pinamanten. Dene menapa Sri Atmaja pinanganten kakali mliginipun Mas Ahmad Sufyan sampun hanindakaken akad nikah absah nut satataning agami ugi pamarentahan rikala dinten Kamis kapengker. Idi pangestu saking panjurung doa panjenengan sami kanthi syukur alhamdulillah lumampahing akad nikah Sri Atmaja pinanganten tumunten kalajengaken adat panggih wonten ing pidalem jenengan kanthi restu panjenengan tansah manggih rancak wilujeng kalis saking sedaya robeda nir ing sambikala. Pirawuh sami caos uninga tata laksitaning adicara ngunduh mantu ing pinanganten wonten ing enjang menika ing mangke kapurwakan mawi pambuka. Tumunten lumaraping Sri Atmaja pinanganten kadherekaken rama mewah ibunipun saking jenengan ginarubyuk sangombyonging pinanganten atawin kadang besan. Saparipurnanipun tumunten Sri Atmaja pinanganten badhe hanindakaken adat krobongan. Saparipurnanipun pangandikan pasrah tuwin panampen kembul hajat dawuh pambagya harja wilujeng. Bidangka pitungkasing adicara Sri Atmaja pinanganten kekalih ing mangke samapta jumeneng wonten ing sangajengan ingkang saperlu nguntapaken konduripun para tamu kanthi ajawat asta sekeparengipun. Pirawuh kakung mewah putri ingkang winantu ing pakurmatan ejang menika lumaraping
pangunduhing Sri Atmaja pinanganten sidang kuyung kadang kula Zeva Musik aliran Gambus ingkang dedunung wonten ing Kabupaten Magetan. Mugi kersa mahanani ing penggalih pirawuh sami. Kanthi mengkiteka tata laksitaning adicara sumangga binuka sesarengan kanthi waosan basmalah Bismillahirrahmanirrahim. Adicara sak candhaipun ing mangke habuk bilih pinanganten sampun kepareng rawuh lumaraping pinanganten tumuju ing sasana dampar pinajang. Sekejakaken pindhar alenggah kanthi mardo mardikaning panggalih. Zeva Gambus, Pirawuh kakung mewah putri kang tahat satuhu winantuhing pakurmatan caos uninga tata laksitaning adicara lumaraping Sri Atmaja pinanganten badhe kapurwakan
Pinanganten kakalih sakmenika sampun jumeneng wonten ing sangajengan kaapit dening Rama mewah ibunipun saking kadang besan. Ing mangke badhe katampi panjenenganipun Bapak Katimun mewah Ibu Mesti. Wonten lumaraping pinanganten mangke kabiyada ungeling sholawat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك رأينا صلوات عليك Sampun lurus raharja lumaraping Sri Atmaja pinanganten kawistara sakmenika sampun kalenggahaken wonten ing dampar pinajang ngaturaken sugeng rawuh mring kadang besan Sutrisno tumunten badhe kagelar tata cara pahargyan nuwun inggih adat kerobongan. Setunggaling adat nalika semana wonten ing lebeting Sentong Tengah adicara ingkang boten kapirsani mring tiyang kathah. Ananging wonten ing wekdal sakmangke adat kerobongan kabiyada wonten ing sangajengan kanthi kapirsani dening para tamu undangan. Wonten isiripun nuwun inggih pangabekten kacar kucur tuwin dahar kembel bujana atawin dahar punar. Pirawuh sami tata laksitaning ngunduh temanten ning pinanganten Mas Ahmad Sofyan kaliani Mas Ayu Dwi Lestari minangka netepi adat Widi Widono
kawiwitan saking akad nikah tumunten adat panggih ingkang sampun kagelar wonten ing pidalemipun Bapa Sarji miwah Ibu Sumini ingkang mapan wonten ing jenengan Sampung. Wekdal samangke kagelar ngunduh pinanganten. Kawistara sigra jengkar saking sasana rinengga Sri Atmadja pinanganten kakalih sungkem pangabektos minangka pangabektinipun anak mring ingkang rama mewah ibu. Duh Kanjeng Rama mewah ibu, dak aturaken sungkem pangabekti kula pring paduka. Sepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Donga restu paduka Rama Ibu. Mring kula sakloron ingkang badhe lumarap wonten ing bebrayan agung. Mugia sakinah ayem tentrem. Kanjeng Rama mewah ibu, dak aturaken sungkem pangebekti kula sepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Banjur dak suwunake mring ngarsaning Gusti Allah apa kang sakloron sejo mugia kasil sinembadan. Dina iki sliramu seneng, dadi manten kuwi seneng, ning aja seneng dadi manten ya nduk le. Mula dak suwunake idi pangestu mring para rawuh, sliramu anggone hangawiti bebrayan agung pinaringan gampang, rukun, ayem, lan tentrem. Purna Atmadja pinanganten kekalih sungkem ring Rama Ibu kawistara kang garwa Nurinjih Genduk Dwi Lestari ngaturaken sungkem ring ingkang rama Nurinjih Mas Bagus Ahmad Sofyan. Kakang Mas Bagus, Mas Sofyan, dak aturaken sungkem pabekti kula mring panjenengan. Sepinten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Dinda, tak tampa sungkem pabektimu. Ayo bareng-bareng mlaku kacer kucur wong krama ginawe saking kencana duit receh campur beras lan bumbu pawon. Minangka pralambang gunakaya lan rejeki ingkang luber, duit ingkang cacahe selawe, sepisan kanggo selawase,
muga-muga Sri Atmaja pinanganten sepisan ing dina iki muga-muga kanggo selawase. Amin Allahumma amin. Yayi kang dadi brantanipun Kakang Mas Yayi, ayo den aturake Gudakaya mring Rama mewah Ibu minangka syukur kita mring Rama Ibu. Iya nggih, dak tampa Gunakaya saka Kakang Masmu menika setunggaling pralampita bilih antawisipun kakung mewah putri pinanganten menika kedah saling memahami, saling menyuapi artosipun. Sebagai seorang laki-laki tidak boleh egois. Ketika istri sudah menerima nafkah batin maupun lahir, tetapi seorang wanita juga perlu didengarkan keluh kesahnya sebagai istri. Ngunjuk tirta abrit, abang, merah sing berarti wani. Mas Sofyan, Mbak Dwi, rupa abang kuwi tegese wani. Mula sliramu wis niat nikah, wani rabi. Mas Sofyan wani ngrabi Mbak Dwi. Yen wani sliramu aja wedi-wedi, ning nek wedi aja wani-wani. Pokoke tatak. Perkara kancamu sing urung oleh ya ben urusane. Muga-muga sing jomblo-jomblo ya ben nyusul. Generasi MBK kelong sitok, Bos. Dihabiskan. Ayo dihabiskan. Dientek nih. Lah iya. Jadi barokah ning kono kuwi ya. Sampun purna adat krobongan tumunten kalajengaken foto sesarengan saking keluarga ageng Bapak Katimun mewah Ibu Mesti. Saparipurnanipun ing mangke kagantosan kalian kadang besan saking jenengan. Saparipurnanipun sesarengan panjenenganipun Bapak Katimun ugi kalian kadang besan Sutrisno. Kunjuk mring para tamu kasekecakno anggenipun sami pinarak lenggah. Nuwun. Pirawuh kakung mewah putri ingkang winantu sagunging pakurmatan. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Jendangan, Sugeng Rawuh Pak Irianto, Mbah Lurah Tulung, Mbah Wonggangin, ugi sedanten pini-sepuh saking kadang besan Sutrisno. Paripurna adat krobongan murih berkahing tata cara pahargyan. Sumangga sesarengan kita midhangetaken kumandanging ayat suci Al-Qur'an. Salebeting waosan ayat Qur'an kasuwun sedanten pakaryan kita sigeg sawetawis ingkang saperlu kita midhangetaken kalam-kalam ilahi ingkang menika badhe kawaos dening Al Ustadz Mukhlis Hidayat. Sasono tuwin swasana wara kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasut taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakallahu ajma'in. Adungkap adicara sak candhaipun paminta sraya atawin doa walimah ingkang badhe dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mukrim Abdullah sasono wekdal kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu lama fi adihima. Allahumma alif bainahuma kama alafta bainatin wal ma' wa alif bainahuma kama alafta baina adama wa khawa wa alif bainahuma kama alafta baina ibrahima wa sarah wa alif bainahuma kama alafta baina yusufa wa sulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina musa wa sabura wa alif bainahuma kama alafta baina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khadijatal kubra wa alif bainahuma kama alafta baina aliyin wa fatimata Allahumma alqi bainahuma mahabbatan wal widad warzuqhuma anasa solihah minal banati wal aulad kata yalaunal adbata wal akhfat wa wasi' alaihima min rizqil halali ma yakunu lahuma kifayatan wazat wahfat huma min makayidil khalqi ajma'in Allahumma salimna min bala'i dunya wa adzabil akhirah bijahi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kalamil qadim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa dakhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin al-fatihah a'udzu billahi minasy Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Repsi demper manem bebasan suket godhong datan ana kang obah musik ingkang kasuwanten namung suwantenipun ayat suci Al-Qur'an saha paminta sraya. Mugi menika pratandha sinembadan panyuwunanipun Sri Atmaja pinanganten sembodo kang sinedya kang kaesti dadi inayah dening Gusti ingkang Maha Suci. Amin amin Allahumma amin. Pirawuh hadungkap tata laksitaning adicara sak candhaipun nurinjih dawuh pangandikan pamasrahing Sri Atmaja pinanganten atawin wakil saking kadang besanjenengan. Kunjuk dhumateng piyantun ingkang sampun kapiji nyenyulihi dawuh sasana tuwin swasana wara kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du fala khawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qadratal muhtaramin para alim, para ulama, Bapak Yai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Hajah, ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para pinisepuh, sesepuh, adi sepuh ingkang dugi bekten, dumateng para pangban pangbatim puraja satrem negari mandhapipun dumateng Bapa Pala Desa Tulung saha Bapa Pala Desa Jenangan
ingkang kawula mulyakaken. Njenenganipun Bapak Katimun dalah gotrah keluarga ingkang kawula hormati. Sangjanging para tamu kakung sawana putri ingkang pantes sinutarsana. Keparenga kawula ing mriki sumawalatur gempil kamardikan panjenengan sedaya. Kranten menapa kula ing mriki tinanggenah kelangan panjenenganipun Bapak Sarji sekalian supados atur pasrah Sri Atmaja penganten sekalian. Saderengipun kawula ngaturaken wasipun gati wonten ing rikalan menika supados jumbuh kalian agaming kita rasuk. Monggo kita langkung ngaturaken syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kerahmatan, kenikmatan, keberkahan dumateng kula panjenengan sedaya sehingga wonten ing rikalengan menika kula panjenengan pinaringan kawilujengan tebih saking sambikala. Pramila saking menika peparing ngarsa Subhanahu wa taala monggo kita syukuri ikron kalimah tahmid biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat ugi salam mugi tansah katur dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged kita ajeng-ajeng syafaat utawi pitulunganipun wiwit wonten ing donya ngantos dumugi benjang wonten ing yaumul qiyamah. Lan kampidikanipun kawula ing mriki tinanggenah kaliyan Bapak Sarji gotrah keluarga supados ngaturaken atur pasrah Sri Atmaja penganten sekalian. Saderengipun kula ngaturaken wasipun gati Bapak Sarji ngaturaken gunging panuwun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kranten menapa ing rikan mboten kas dumatur piyambak nggih kranten bebek birawanipun manah mirsani putra putrinipun nggih ketawis sampun ayem tentrem sesandingan. Pramila saking menika panjenenganipun nyeraya dumateng kula panjenengan sedaya. Bapak Sarji sak keluarga lumantar kula langkung ngaturaken salam taklimipun katur dumateng panjenengan Bapak Katimun gotrah keluarga kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan salajengipun kula atas nami saking pengarak penggebekipun temanten saking njenangan sampung nggih njenangan sampung ugi wagas panjenengan Bapak Sarji tertamtu kemawon nggih sowan kula dumateng dalem mriki kathah kalepatan nggih saking tandang tanduk munamuni lan sak panunggalanipun nggih kranten mboten namung tias tunggal kalih tamtu kemawon benten-benten pemanggihipun daipun Kanjeng Nabi al insanu nau menungso widarine warna-warna tingkae warna-warna panganggite warna-warna pangandikanipun. Pramila sing menika sedaya kelepatan lumantar kula nyuwun gunging samudra pangaksami ingkang seageng-agengipun. Lan ugi kula
atas nami saking rombongan pengarak penggebegipun temanten saking jenengan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindan awit menapa sowan kula dhateng dalem mriki sampun katanggapan kanthi tanggap tangguh hupuh aruh palenggahan pasugatan ingkang sedaya kula meranani kula sak rombongan. Pramila saeng menika kula atas nami rombongan pengarak temanten saking jenengan mboten saged mbales menapa-menapa atas jasa panjenengan Bapak Katimun Gotrah keluarga namung ndherekaken doa jazakumullah ahsanal jaza fid dini wad dunya khatal akhirah. Allahumma amin. Sayanging para tamu kakung semono putri ingkang pantes kinurmatan lan jumbuh kalian menapa ingkang dipun aturaken pranata acara kula ing mriki supados atur pasrah Sri Atmaja penganten sekalian katur dumateng panjenengan Bapak Katimun Gotrah kulawarga. Nggih. Nggih alhamdulillah ing rikala menika Sri Atmaja penganten sekalian sampun kasowanaken dhateng dalem mriki nggih khususipun dumateng panjenengan Bapak Katimun Gotrah kulawarga. Pramila samenika kanthi atur bismillahirrahmanirrahim Sri Atmaja penganten sekalian kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Katimun Gotrah kulawarga saha para sanak kadang kanang kiring sak sekitaripun menika. Lan masalah panggula wentah kantun nyumbangken dumateng panjenenganipun Bapak Katimun nggih malah-malah anak kula Dwi Lestari menika sinaosa sasampun akhir dewasa nyatanipun sampun wantun pralakrama nanging masalah babagan pengalaman anggenipun omah-omah ute mangun Bali Wisma menika taksih kirang sanget pramila saking nyumbangkaken dumateng Bapak Katimun Gotrah kulawarga. Lan nyuwun pangapunten ingkang saagengipun Bapak Katimun nggih. Kawontenanipun Sri Atmaja penganten sekalian kula pasrahaken kanthi wetah mboten wonten ingkang kelong nggih. Wetah pomo enten ingkang kelong niku sing ngertosi namung Mbak Duwik kemawon nggih. Pramila samenika nggih sedaya kepatan nggih menika nyuwun pangapunten ingkang seageng-agengipun. Sayanging para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes kinurmatan lan ugi panjenenganipun Bapak Sarji Gotrah keluarga saha pengarak pengombyong temanten saking jenengan sampung nggih kala wau nganti tali asih katur dumateng panjenenganipun Bapak Katimun Gotrah kulawarga. Nah, pramila samenika dumateng priyantun ingkang angasta tali asih supados pinarak majeng lan dumateng panjenengan Bapak Katimun tawi ingkang nyunyuli supados anampi monggo. Nggih alhamdulillah tali asih sampun katampi nanging perlu dipun mangertosi menika namung tangsulipun utawi talinipun anggenipun memitran ing antawisipun
kulawarga agung panjenenganipun Bapak Katimun lan kulawarga agung panjenenganipun Bapak Sarji. Nggih, syukur-syukur menawi menika saged angen-engentengi buat repotipun panjenenganipun Bapak Katimun Kotrah kulawarga. Sayangipun para tamu kakung Samana Putri ingkang pantes kinurmatan. Lan salajengipun nggih kala wau wonten pamelingan saking panjenengan Bapak Sarji nggih mbok bidya anggenipun wirawiri cara jawinipun terteran manten sing 10-an dina sing selapanan menika supados cekapa menika kemawon dadosipun mbok bilya mangke Sriat Mojo pengantin sekalian tilik dateng tiang sepah kalipun jer menika menapa sakmenika Mas Supyan kalih Dik Dwi Lestari menika kagungan pidalem kalih saha anggadhahi bapa biyung kalih upami dateng dalem jenengan supadosa Sriat Mojo pengantin sekalian kemawon nek upami dateng dalem wangunan nggih kesanipun Sriat Mojo pengantin sekalian kemawon ngaten panglingpun ngaten. Para tamu kakung Samana Putri ingkang pantes kinurmatan lan salajengipun nggih mbok bilya mangke pawean wonten ringgan menika sampun paripurna pengarak pangrep temanten sanggenjenengan pareng nyuwun pamit nggih. Nggih saderengipun kita sedaya menika kusipun dhateng warga pengarak temanten jenengan nggih monggo kita nderek ndedonga dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala khususipun dumateng Sriat Mojo pengantin sekalian nggih mugi-mugi kemawon anggenipun gebur wonten samudran bebayan ageng tansah manggiya bagya mulya sembodo ingkang jinangka basuke ingkang KSD gesang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya khatal akhirah Allahumma amin. Mbok bilih mekaten ingkang kula aturaken nggih mangke menawi sampun paripurna anggenipun wonten ing pawanuting menika kula sarombaan nyuwun pamit mboten langkung nggih nyuwun tambah pangestu mugi-mugi lumengsar kula dalah sedaya rombongan pinangkawil jenengan kados dalemipun sowang-sowang. Sayang para tamu kang Samana Putri ingkang pantes kinurmatan lan sajalengipun kula minangka talangipun basa kathah atur kula ingkang boten nuju prana ugi anglenggana kirang sesepan wahwana wonten ing reh subasita basa tuwin sastra purwa madya lan wusananipun sedaya kepan pangpunten wa akhiron billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis wijang wijiling pangandika pamasrahing Sriat Mojo piranganten ugi wakil kadang pisan. Adungkap adicara sak candhaipun menika asung pakurmatan ucapan selamat dari para pemuda sinoman teman-teman dari Mas Sufyan untuk hari ini sebelum nanti memulai pekerjaannya. Ngaten nggih. Kapurwakan Mas TG Margono. Wah, iki tak tawakne wis payu. Nek mburi-mburine iki isih dagangan kabeh ya iki ya. Oh iya, nggih. Menika Mbah Rianto dagangan kula. Nah, mboten kacekapno kalian Mbak Dwi mawon. Iki ya Joko Nom, Joko Tuwek akeh iki. Ya, nek dudane ora enek iki. Nggih. Paripurna ngaturaken
ucapan selamat ke poro remaja badhe ngaturaken ya iya iki Pak Kolis iya iki kancamu iki long siji lho oh iya ora apa-apa ngulon ngemori aku kurang adoh po ijo nggih badhe asung pakurmatan dumateng para rawuh sami lumantar pasugahan. Wonten adicara sakjadhaipun nulinjih lerem sahono ingkang badhe kaginakaken kadang pramusaji caos pakurmatan hanyarengi adicara menika mangke saking Magetan badhe ngaturaken panglipur mring para tamu sadaya. Siapa kampus? Ingin
Kanthi rawuh hatungkap adicara sak candhaipun dawuh pangandikan pambagya harja wilujeng saking mengkugati Bapak Katimun mewah Ibu Misti kalajengaken atur panampen. Yoktosipun Pak Katimun menika nggih wonten badhe matur piyambake ngarsa panjenengan ananging keranten bingahipun ing penggalih nampi sisiyahipun ingkang putra sehingga sedaya ukara ingkang sampun dipun rakit dipun tata boten saged kawiyos ing latih namung kandhek ing jangga sehingga menika kasuwun nyuwun dhateng njenenganipun Bapak Suparno ingkang kepareng matur ing ngarsa panjenengan sami. Ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa malana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadratal muhtaromin dumateng para bapak alim ulama, Bapak Yai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa jenengan ingkang kula hormati, Bapak Lurah Tulung ingkang tansah kula hormati. Panjenenganipun Bapak Sarji selaku walinipun temanten putri ingkang tansah kula hormati. Dumateng para bapak, ibu, hadirin hadirat ingkang tansah kula hormati ugi. Wonten ing kesempatan siang menika monggo panjenengan sami kula dherekaken ngunjukaken pojok puja puji syukur pangalembana dumateng ngarsipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula panjenengan sami ing saat menika saged silaturahim angestreni pepanggihipun temanten sekalian kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa pramila saking menika monggo atas kenikmatan ingkang kula jenengan tampi menika kita syukuri sareng-sareng kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang angka kalih rahmat ugi salam mugi kunjuk dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita antu-antu syafaatipun benjing wonten ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, hadirin ingkang tansah kula hormati, kula ing mriki selaku wakil saking Bapak Katimun sekalian Ibu minangka tiyang sepuhipun temanten kakung inggih menika Ahmad Sufyan sepisan ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum, ngaturaken sugeng rawuh matur suwun atas rawuh panjenengan sami. Mugi-mugi atas rawuh panjenengan sami menika mangke estu mbeta keberkahan khususipun dumateng Pak Katimun sakwargi sedaya, umumipun dumateng kula panjenengan sami. Ingkang saklajengipun nggih ngaturaken sedaya klepatan mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sami sadangunipun panjenengan pinarak lenggah wonten ing mriki wonten kekiranganipun saking segi menapa kemawon, saking gupuh aruh papan palenggan minggahipun dumateng pasegan kula minangka sesulih atur estu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun pripun niki pun krasa sumuk. Alhamdulillah saat ing mensupen niki secara singkat mawon nggih. Kula wau salajengipun nggih nanggapi atur saking pamasrah temanten saking jenengan.
sepisan ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Katimun. Pramila saking menika kula jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih menika ngaturaken sedaya kelepatan. Masalah kelepatan menika dumawah sami-sami nggih. Dados menika ngapunten ing ngapunten. Mugi-mugi atas pertemuan kula menika upami wonten kelepatan, mugi Allah menika ngapunten saking kalepatan kula panjenengan sami. Ingkang kaping 3, mbok menawi wonten sisipun anggen nampi menika masrahaken temanten sekalian. Ing wekdal menika sampun kasuwanaken dumateng dalemipun Pak Katimun mriki kanthi dipun dherekaken sanak kadang famili sak cekapipun. Pramila sak menika alhamdulillah panjenengan sami sampun saged angestreni mboten sanes nggih dipun suwuni doa restu. Mugi-mugi temanten sekalian menika saged bangun rumah tangga, saged keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan pasrahipun menika ing mriki kula jawab bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngalallah la haula wala quwata illa billah. Temanten sekalian kula tampi kanthi asta kalih kanthi bingahing manah. Mugi-mugi kula sak warga saged bina bangun rumah tangga putra kekalih saged guyub rukun tentrem ayem. Mbok menawi wonten dalem mriki nggih Pak insyaallah Pak Katimun saged ngaraken tumuju dumateng keluarga ingkang sae. Ingkang saklajengipun menika atur tali asih alhamdulillah mugi-mugi kanthi tali asih ingkang kaaturaken Pak Katimun mangka wau saged ndadosaken ngrumaketaken keluarga mriki kalian jenengan. Mugi-mugi saged nasarepaken kanthi ingkang sae-saenipun. Ingkang salajengipun menika anggenipun terteran semut mriki menika dipun cekapi wonten ing wekdal menika. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih mbok menawi anggenipun badhe silaturahmi keluarga mriki mboten batesi sak wanci-wanci saged menawi temanten sekalian tenggal dalem kilan menika nggih nyumbangkaken. Ingkang salajengipun ingkang terakhir mbok menawi ing menika pepanggihan mbok menawi sampun cekap samudayanipun keluarga saking jenengan menika badhe nyuwun pamit. Pramila saking menika kula minangka wakilipun mboten sanes nggih namung nderekaken sugeng tindak sugeng kondur. Mugi-mugi kondur jenengan menika estu pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala saged wilujeng awit saking riki dumiki dalemipun piyambak-piyambak. Mbok menawi mekaten saking kula anggen kula matur wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Wa akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pirawuh sami kawistara Sriatmaja pinanganten kakalih sakmenika sampun jumeneng wonten ing sangajengan ingkang saperlu nguntapaken konduripun para tamu sadaya kanthi ajawat asta sekeparengipun. Pirawuh sami sumangga adicara pahargyan ngunduh mantu ing pinanganten kita pungkasi kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Zepa Gambus.
Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam
wujud wajah kamu, dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu, sederhana namun indah kau mencintaiku. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?